Pondasinya anak itu apa? Pondasinya anak adalah akhlak. Pondasine putra niku akhlak. Akhlak dateng sinten ning Siska? Pertama dipun warai akhlake pondasine nang Gusti Allah iki kudu piye. Sing nomor kalih pondasi akhlake kepada sesama manusia. Niku wau ibarat omah lek pondasine apik omahe pasti kokoh kuat. Putra nggih ngoten. Lek pondasine wis ditata sing apik, akhlak nang Gusti Allah dituturi sae, akhlak nang sepadaning manungsa dituturi sae, insyaallah putrane menika bisa diarahkan ke dalam kebaikan. Harapan orang tua mugi-mugi putrane dados putra ingkang soleh lan solihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Walladzi amarona bi iqamati syi'ari dinil Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul bariyah. La haula wala quwata illa billah amma ba'd. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para pak yai, bu nyai, para ustaz ustazah, para habaib syarifah, para sesepuh ugi para pinisepuh ingkang sangat kawula mulyakaken saha ingkang sangat kawula hormati. Dumateng Bapak Kepala Desa beserta Ibu dan seluruh perangkatnya ingkang kawula hormati. Dumateng Bapak Kapolsek Kecamatan Wakil ingkang kawula hormati. Dumateng para ustaz ingkang rawuh wonten ing mriki panggonan ingkang kawula hormati. Dumateng sahibul hajah ingkang kawula hormati. Dumateng adik ingkang dipun selam ingkang berbahagia. Kenapa berbahagia? Karena sudah mempunyai bentuk yang baru. Nggih Pak nggih. Ingkang kawula hormati sedaya jamaah ingkang rawuh wonten ing mriki panggonan yang tidak bisa saya sebut satu persatu, yang pasti yang hadir pada malam hari ini bapak-bapak, ibu-ibu undangan, jamaah-jamaah sholawatan leres, jamaah tahlilan, sederek-sederek Nahdlatul Ulama, Ansor, Banser, Ibnu, IPPNU, Muslimat, Fatayat, jamaah tibaan, jamaah hataman, yasinan, wakian, narian, torekotan, manakipan, bandengan, lengkap nggih sedaya ingkang kawula hormati. Pertama-tama marilah kita ucapkan puja dan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena atas rahmat, taufik dan nikmatnya kita semua dapat bermuajahah, dapat bertatapan muka di tempat yang insya Allah penuh dengan barokah ini dalam keadaan sehat wal'afiyah. Amin Allahumma amin. Salatullah wassalamuhu semoga tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarganya, para sahabat-sahabatnya, juga kepada umat Islam semuanya. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, alhamdulillah wonten ing dalu menika kita kalian Gusti Allah dipun pinanggihaken wonten ing mriki panggonan dalam keadaan sehat dan bahagia. Mudah-mudahan barokahnya ngaji, barokahnya silaturahmi pada malam hari ini, ilmu yang kita dapat dari sini tempat mudah-mudahan manfaat dunya ngantos dumugi akhirat.
Barokahipun ngaos, mugi-mugi kita sedaya dipun paringi hidayah, dipun paringi tambahing rasa iman lan takwa dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Barokahipun ngaos, mugi-mugi kita sedaya dipun paringi kesehatan zahir batin, umure panjang barokah, dijauhkan dari balak dan musibah. Anak cucu kita mudah-mudahan menjadi anak cucu yang soleh solihah. Rumah tangga kita sakinah mawaddah warahmah. Rezekine lancar kathah turah barokah. Menawi turah kenging saged tumbas kebonan lan sawah. Lek turah malih kenging damel nambahi dandani omah. Lek turah malih kenging damel tumbas sepeda lan motor sing mewah. Lek turah malih kenging damel sareng-sareng bidal ziarah dhateng Makkah lan Madinah. Barokahe ngaos menawi mangke sampun wekdal dipun pundhut kalian Gusti Allah, mugi-mugi dalam keadaan husnul khotimah. Saderengipun ngaos, dalem nyuwun ngapunten ingkang kathah khususipun kepada Sohibul Hajah karena tanggalnya mundur, seharusnya kula diaturi ngaos menika kala wingi dalu. Ananging kala wingi dalu kok kuwatah tenan iki. Matur nuwun. Nya Cak, nya. Matur nuwun nggih Bu nggih. Nggih. Monggo Cak. Iki sik kaitan wis dikai 5 berarti kan ya kon buyar jam 5. Saderengipun kula nyuwun ngapunten sanget dhateng Sohibul Hajah karena tanggalnya mundur di tanggal 21. Sohibul Hajah menghendaki saya mengaji di sini kemarin malam karena sareng kalih donge sunatan. Lah ngoten to. Ternyata kalau wingi dalu kula mboten saged karena mengisi acara di daerah Gedangan Malang Selatan. Terus alhamdulillah kosongnya di malam ini dan diminta Mas yo buyaran mboten nopo-nopo. Alhamdulillah Bapak Ibu niki mau miwiti ngaos jam 9 lebih sedikit nggih. Niki lagi miwiti ngaos. Yah menten niki biasanya panjenengan pun cepat-cepat sing badhe nyari biasa. Panjenengan sampun damel kasut, selimutan. Mak-make biasanya pun blonyoan remasom. Samangke panjenengan tasik ngaos wonten mriki. Lah gitu. Niki kita sampun ngantuk napa dereng? Kesel napa mboten? Berarti mangke ngaosnya nyuwun rampung jam pinten? Jam kalih, Cak. Jam kalih lho. Siap napa mboten, Cak? Nggih, masalah siap niku nggih asline nggih siap, cuma koyo gak nutut, Cak. Maksudnya danae sing mboten nutut. Punten kangge ngawali atur monggo dipun awali kalian waosan sholawat sareng-sareng nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti Allah mugi-mugi acara wonten ing dalu menika angsal ridhonipun Gusti Allah ugi angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. رقت عيناي شوقا ولطيبة ظرفة عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صل على محمد رقت عيناي شوقا ولطيبة ظرفة عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صل على
Rasulullah. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. Alhamdulillah Bapak Ibu ingkang kula hormati sakmenika monggo miwiti ngaos sareng-sareng temanipun inggih menika Walimatul khitan. Adik ingkang dipun khitan kaparingan asma Galuh Restu Farenza, putra Bapak Wikan Agung dan Ibu Eti Malaria. Loh kok Malaria? Malarita. Oh, tibake ya kelangan huruf siji beda arti ya Cak ya. Malarita. Alhamdulillah niki sing disunat sing pundi? Sing damel sarung. Oh, nggih. Nggih. Mpun waras le? Mpun? Oh, dereng. Dipun khitane kapan? Oh, kalau wingi. Nggih. Alhamdulillah aman sakniki nggih. Aman pun helman aman. Sakniki kan lagi musim tilang niku nggih Pak nggih. Heeh, lagi musim operasi zebra dadi aman le, aman. Para rawuh ingkang kula hormati, khitan utawi sunat. Saderengipun membahas panjang tentang khitan, kula pengen tanglek dumateng bapak-bapak. Sanes ibu-ibu. Pak, napa ata tiyang jaler menika kok kudu dikhitan? Napa ase wong lanang kok kudu disunat? Hah? Bende. Oh berarti benceng. Wonten malih jawabannya? Ngilangi pucuke. Wonten malih? Napa? Ben-benak Pak Polisi lakono. Iki jawaban saking bapak-bapak. Menawi menurut ibu-ibu pripun? Napa kok tiyang jaler menika kudu disunat, Bu? Napa Bu? Ben mboten ngrepoti. Nggih. Nalika zamanipun Kanjeng Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Soleh alaihi musholatu wassalam menika dereng wonten perintah khitan utawi perintah selam saking Gusti Allah. Jadi Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh niki dereng wonten perintah sunat. Dene wiwitanipun wonten perintah sunat kalian Gusti Allah menika dipun turunaken dhateng Kanjeng Nabi sinten? Ibrahim. Nalika Kanjeng Nabi Ibrahim sudah lanjut usia. Nah, ada di kitab lain menyebutkan Kanjeng Nabi Ibrahim khitan umur 80. Ada yang menyebutkan umur 88 dan ada lagi yang menyebutkan umur 90 tahun. Niku Kanjeng Nabi Ibrahim miwiti selam utawi sunat. Zaman rumiyin Pak mantri sunat dereng wonten. Pak dokter dereng wonten. Rumah hitan, rumah sakit, puskesmas belum ada.
Kanjeng Nabi Ibrahim selam yuswa sakmonten kanthi dipun selami piyambak. Panjenengan saged mbayangaken Pak, kinten-kinten umur sakmonten sunat damel napa ngetoke Pak? Pecok, boding. Nah niki Kanjeng Nabi Ibrahim nindakaken selam menika dipun selami piyambak. Lah pertanyaan kala wau, napa ata wong lanang kuwi kok kudu disunat? Wong lanang sing ora disunat yen adus jinabat ora sah. Jadi tiang jaler menika kedah dipun dur lah. Tiang jaler menika kedah dipun sunat. Wong lanang sing ora sunat yen sesuci ora sah. Ngapunten, pangapunten saestu. Asline kula saru keranten kula niki tiang setri, tapi niki masalah ngaji harus disampaikan. Nuwun sewu saderengipun dumateng para bapak-bapak. Ngapunten. Tiang jaler saumpami mantun nuwun sewu cara kasare nguyuh. Lek ora disunat, nah menika nuwun sewu uyuhe niki nderek Pak melebet dateng kulupipun. Kulup niku napa? Kulup niku capil. Nah, pucukan. Nah, lak nggih ta? Nah, pun mboten usah dituduhaken Pak, mboten usah duduhaken. Dadi ya pucukan iki kudu diguwak. Lek pucukan iki ra diguwak, paribasan wong lanang mari nguyuh mesti sebagian pipisnya niki katut dateng kulupipun. Nah, niki menurut agama, menurut fikihnya seperti itu. Dan menurut kesehatan, wong lanang sing ora disunat iki marai merusak marang kesehatan. Nggih napa mboten? Nah, pipis lek derek maleh wong jenenge barang kudu diguwak, pipis melok maleh manang jero jenenge dadi penyakit. Wong lanang sing ora disunat dalam Islam ya berarti nuwun sewu sak lawase urip-uripe nggawa najis. Menurut kesehatan wong lanang sing pucukane mboten diguwak selama uripe nggawa penyakit. Nah, pramila tiang jaler bocah jaler ingkang sampun dipun haitan, sampun dipun selamaken menika sampun menginjak remaja dan usia balik. Nuwun sewu Bapak Ibu, putra menawi sampun remaja. Nah, biasa lek jare wong Jawa, wong tuwa iki ibarat kaya ancik-ancik nang pucuke eri. Nggih ta? Wonten malih ingkang ngendikan wong tuwa iki lek duwe anak wis joko utawa duwe anak wis prawan, ibarat padha karo nyeleh endhog ning pinggire waton. Ketir-ketir jelas, rasa khawatir jelas ada. Tapi nopo sampai selamanya tiang sepah-sepah kudu ketar mboten. Carane pripun? Orang tua kedah maringi pirsa pondasi yang baik untuk anaknya. Rumah itu tergantung pondasinya. Kalau pondasinya ditata dengan baik, maka rumahnya juga pasti akan kokoh, gitu. Omah lek pondasine ra ditata, pondasine menclek, maka omah yo bakal menclek. Begitu juga dengan putra dan putri kita. Yang mengarahkan menata pondasi itu siapa? Yang pertama orang tua. Pondasinya anak itu apa? Pondasinya anak adalah akhlak. Pondasine putra niku akhlak. Akhlak dateng sinten ning Siska? Pertama dipun warai akhlake pondasine nang Gusti Allah iki kudu piye?
Sing nomor kalih pondasi akhlaki kepada sesama manusia. Niku wau, ibarat omah lek pondasine apik, omahe pasti kokoh kuat. Putra nggih ngoten. Lek pondasine wis ditata sing apik, akhlak nang Gusti Allah dituturi sae, akhlak nang sepadaning manungsa dituturi sae, insyaallah putrane menika bisa diarahkan ke dalam kebaikan. Harapan orang tua mugi-mugi putrane dados putra ingkang soleh lan solihah. Sedaya tiang sepah sing pikirane normal jelas kepingine anake dadi anak soleh solihah, dadi anak sing selamat donya ngantos dumugi akhirat, manut nang wong tua, manut nang perintahe Gusti Allah. Lak ngoten to? Nggih. Berarti lek pondasine anak niki ben apik, sing dadi contone ya kudu bisa nyontoni sing apik. Sing kepanggih kalih yoga ben dinten ten griya niki sinten? Tiang sepah. Sing ketemu karo anak ben dina ning omah iki wong tuwa loro. Bener anak disekolahaken, anak ketemu guru diwarai akhlak karo guru. Ananging sekolah niki ketemu karo guru niki ketemune namung pinten jam. Ning sekolahan paling ketemu guru paling pol 5 jam, 6 jam. Selebihnya anak di rumah bertemu dan berkumpul dengan orang tua. Berarti sing sering ditingali kalih anak ten griya niki tiyang sepah. Sing dikaca karo anak iki wong tua. Mula wong tua pondasine ya kudu luwih kokoh. Wong tua pondasine ya kudu apik. Bapak harus bisa mendidik yang baik kepada istri. Istri ini madrasah pertama untuk anak. Nah, istri harus bisa mendidik yang baik kepada anak. Jare kepingin duwe anak soleh solehah, kepingin anake manut, kepingin anake pinter ngaji, kepingin anake istiqomah oleh ibadah, tapi nuwun sewu, wong tuane angel sembayangi, kinten-kinten anak nyontoh sing pundi. Begitu anak ora sembayang wong tua geger. Ngono iku. Ndek ngajian diuruki apa karo Pak gurune? Mosok ndek ngajian gak diuruki ngaji, gak diuruki sembayang, ya diuruki, Bu. Di sekolahan ya diuruki, ndek ngajian ya diuruki donga-donga. Ndek nganu ngajian ya diuruki sembayang. Lah terus mari ngono Riko gak sembayang, dijawab karo anake, "Lah Ibu gak sembayang." Nggih napa mboten? Nah niki Bapak harus bisa menjadi pondasi yang baik untuk keluarga. Bapak kudu iso dadi pondasi yang baik untuk istri. Istri adalah madrasah pertama untuk anak. Mula ayo dicontohno contoh sing apik, akhlak yang baik. Akhlak nang Gusti Allah monggo dicontohno nang anak. Dadi nuwun sewu Bapak Ibu, nang anak iki aja mung merintah, tapi nang anak iki ayo padha nyontoni seperti yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi Muhammad. Apabila Kanjeng Nabi Muhammad memerintahkan kepada umatnya, Kanjeng Nabi Muhammad tidak hanya memerintah saja. Kanjeng Nabi Muhammad kalau memerintahkan, beliau juga memberi contoh. Kanjeng Nabi Muhammad kalau memerintahkan, beliau juga menjadi pelaku utamanya. Kita juga harus seperti itu. Contohnya Kanjeng Nabi Muhammad kalau memerintahkan dan beliau menjadi pelaku utama. Contoh kecil saja. Pernah Kanjeng Nabi Muhammad menyuarakan kepada sahabat-sahabat dan umat-umatnya di zaman dulu agar menjadi manusia yang gemar bersedekah, agar menjadi manusia yang dermawan. Kanjeng Nabi Muhammad boten nampung ngengken kemawon. Nah, wekdal nika Kanjeng Nabi Muhammad salat ten lebete masjid kalian para sahabat-sahabate. Sak mantune salat sahabatnya kaget. Kanjeng Nabi Muhammad niki mboten kados biasanipun. Biasanya tiap selesai salat Kanjeng Nabi Muhammad dan para sahabatnya ini istiqomah mau wiritan. Lah niki mantun salat kok Kanjeng Nabi Muhammad age-age ndang wangsul. Sahabatnya kaget. Napa Kanjeng Nabi Muhammad kok age-age ndang wangsul? Ternyata Kanjeng Nabi Muhammad supe menawi piyambakipun nyimpen yatra ingkang agenge 2 dirham dan lupa kalau uang ini belum disodakohkan pada hari itu.
Kanjeng Nabi Muhammad menyuruh umatnya sedekah, maka Kanjeng Nabi Muhammad memberi contoh. Uang 2 dirham ini tadi, karek rong dirham nyel, kalian Kanjeng Nabi Muhammad segera disodakohkan pada hari itu kepada saudara-saudara yang membutuhkan. Di antaranya disodakohkan kepada fakir miskin, yatim piatu, dan janda-janda. Loh, Pak Polisi kok janda muda? Janda muda. Janda lansia, Pak, lansia. Lansia Pak Lurah, lansia. Heh, lho ketokane Pak Polisi lek nilange golek sing nom. Endi sing rocono. Janda lansia. Lansia niku janda yang sudah lanjut usia, Pak Polisi. Nggih, umure swidak punjul, kados makngat, maktum, maknah, makmi, makpar, maksul niku. Nah, niku sing biasa kudu disantuni. Tapi Pak Polisi paribasan diparingi pilihan ngaten, nyantuni maknah, makngat, makmi, maksul, makpar, kalian nyantuni janda muda Mbak Wiwin, Mbak Erna, Mbak Wiwi, Mbak Tuti, Mbak Susi, kinten-kinten milih nyantuni sing pundi, Pak? Jare Pak Polisi, nggih ningali rumiyin, Mi. Itu sak mantune Kanjeng Nabi Muhammad bersodakoh, uang 2 dirham ini tadi disodakohkan. Kanjeng Nabi Muhammad kembali lagi kepada ten Masjid Kolowau untuk melanjutkan membaca wiritan seperti biasanya. Lajeng para sahabat bertanya, Kanjeng Nabi, napa panjenengan kok mboten kados biasae? Biasanipun lek mantun salam panjenengan menika tasih istiqomah wiritan kalih kita-kita. Ini tadi kok tiba-tiba panjenengan segera pulang. Sebenarnya ada apa? Kanjeng Nabi Muhammad menjawab, ketika saya menyerukan kepada umat-umat saya agar melakukan sodakoh, maka saya harus bisa memberi contoh. Jangan sampai saya menyerukan kepada umat-umat saya untuk bersodakoh, tapi saya tidak mau sodakoh. Terus Kanjeng Nabi, saya tadi menyimpan uang 2 dirham. Lupa hari ini belum saya sodakohkan. Akhirnya itu tadi saya segera pulang dan saya segera mensodakohkan uang 2 dirham tadi kepada sahabat-sahabat yang membutuhkan. Alhamdulillah sak mangke kula lega, kula sampun boten gadah yatra. Lho niku lho Pak Bu. Kanjeng Nabi Muhammad boten gadah yatra, lega. Buwedo karo awake dhewe. Nggih napa mboten? Lho beda waduh. Kanjeng Nabi Muhammad boten gadah yatra, yatrane telas damel sedekah. Alhamdulillah lega. Lah awake dhewe duwe dhuwit karek 20.000 di jero dompet, bawe ngene gak karu-karuan. Dompet diulah-alik. Walah. Kondo nang bojone. Dhuwit karek 20.000, Pak. Bojone karo rokokan mbek golek inspirasi. Lah terus piye? Lah iya Pak, iki kok anake budal sekolah sangu 5.000. Berarti kari 15.000. Mari ngono sorene anake ngaji, Pak, sangu 5.000. Arek 10.000. Marun aku mang ngak daringan beras nganti kari sak pojokane gelangsi. Mari ngono brambang bawang yo entek, gula bubuk yo entek, bubuan yo durung buwo. Dan niku menungso bingung ngene mboten. Mari ngono ndelok tanggalan. Lho, saiki tanggal piro, Pak? Tanggal 21, dina apa? Senin. Yo ngalah Pak, Rebo meniki waya nyarutang mekar. Terus piye? Lah. Walah. Lah ya, lek kira-kira sing guyu akeh ngene iki apa yo ora akeh para jamaah mekar gitu sing teko ngene iki. Lah iya, karo ngempet-ngempet iki. Asline sok Rebo kate gawe nyarutang, lah kok nonok sunatan. Kelong maneh. Iku Kanjeng Nabi Muhammad ya trone mboten wonten telas, alhamdulillah. Karena piyambakipun memberi contoh untuk bersedekah gitu loh. Kanjeng Nabi Muhammad menyerukan sodakoh, ayo dadi orang yang gemar bersodakoh. Karena orang yang sedekap sodakoh niki dicintai Gusti Allah. Sodakoh tidak akan membuat kita miskin, tapi sodakoh dengan sodakoh insya Allah hidup kita akan menjadi berkah. Kanjeng Nabi Muhammad menyerukan seperti itu kepada umatnya. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad langsung maringi contoh. Sami, kita juga harus seperti itu. Bapak ibu kepingin anaknya soleh solehah,
Kepingin anake slamet donya akhirat, Nak. Kowe kudu istiqomah anggene ibadah, Nak. Diwuruki karo ibu. Wis ndang budal sembayang le. Iki wis maghrib, Nak. Nah, ibu ngongkon anake budal sembayang, bapake ngoprak-ngoprak anake budal sembayang, tapi ibu nyekel HP TikTokan, anake budal napa mboten? Mboten. Lek gak ngono anak karo diseneni, anak HP-an suweneni. Kene HP-ne. Arek HP-an tok. Ngono iku. Gak oleh arek cilik HP-an tok ngono gak oleh. Lah ibu kok pasang wifi. Lah iya arek cilik gak oleh HP-an tok. Arek cilik HP-an tok ngono gawe mripate rusak ngono iku. HP jualuk karo makne. Mari ngono HP-ne gawe TikTokan. Anak yen demem. Anak semau lah ibu kok TikTokan. Nang wong tuwa gak lek ngono dosa. Gitu. Jadi kalau anak kita kepingin menjadi anak yang istiqomah beribadah, kita jangan hanya menyuruh tapi memberi contoh. Le, sampun maghrib le, HP-ne disalap. Ibu HP-ne ya tak salap. Ayo sholat jamaah mbek ibu mbek ayah. Ayah sing dadi imam, aku mbek sampean dadi makmum. Lho, anak ngintil. Masih ya karo gondok-gondok ngintil. Soalnya ada yang dicontoh, bapak ibunya sholat berjamaah. Ngaji nggih ngoten. Le, ndang budal ngaji Nak, iki wis asar. Ibunya malam harus memberi contoh. Setelah maghrib TV dimatikan, HP ditaruh, ibu Al-Qur'an dibaca di rumah. Berarti anaknya ada yang dicontoh, ibunya. Gitu. Beda malih ketika takleti kali bapake. Nanti le, ngaji Wak, jam piro iki? Jam 09.00. Saiki dina Setu lho le. Lah apa-apa, gak usah budal ngaji. Nanti melok bapak ae engko, nanti berot. Wes. Pramila saking menika Bapak Ibu ingkang kawula hormati. Putra soleh solehah menika tabunganipun tiyang sepah. Anak sing soleh solehah, insya Allah niki sing iso bahagiakno wong tuwa ning alam dunya, ning alam kubur, ning akhirat. Amin Allahumma amin. Contone putra soleh solehah ki kaya ngapa to? Kala wau dipun sampaiaken kalian panjenenganipun Bapak Lurah. Putra soleh solehah yen diperintah tansah taat. Nah, wong tua merintah taat, tapi nggih balik malih. Wong tua merintah ora mung merintah, tapi wong tua ya kudu nyontoni. Merintah niki merintah napa? Merintah dalam hal kebaikan. Anak manut, diseneni ora meweli, dikandani ora nyemauri. Alhamdulillah. Manut datang perintahipun Gusti Allah. Dan dimanapun dia berada selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Cara dimanapun kita berada mengingat Allah itu bagaimana? Dengan memperbanyak membaca doa. Dengan memperbanyak doa berarti kita ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lu donga napa ning Siska? Alah gampang. Katene mangan maca donga berarti tandane eling nang Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaktana waqina adzabannar. Pantun nedok maca donga berarti eling nang Gusti Allah. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqona wa ja'alana minal muslimin. Arepe mlebu jeding maca donga. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Metu teko jeding maca donga. Ngilo maca donga. Ngaca niku lho Pak, maca donga. Suren maca donga. Metu teko omah numpak kendaraan maca donga. Bismillahilladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina
qalibun. Wes ngantuk pol arepe turu maca donga bismikallahumma ahya wa bismika amut. Tangi turu maca donga alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Nuwun sewu, napa kinten-kinten kita sebagai orang tua sudah memberi contoh seperti itu kepada anak-anak kita? Dereng belas. Ana sing ngomong lali. Lakui. Berarti dengan berdoa berarti tandanya kita itu punya Allah, gitu. Dengan berdoa berarti tandanya kita itu ingat Allah. Selalu membaca doa. Tapi kadang Pak, zaman sak mangke, wong tuwa ndulang anake tas di sekolah, nek dilebokno sekolah, wong tuwa ndulang anake gak maca donga, wong tuwane gaweger. Maca donga sik. Ya apa sing diuri Pak guru ning sekolah ning apa? Anake kate mangan, oh ma, barik lana, imam, asyakana, hakina, ada benar nangis kelaran sing dicetol. Begitu tepak nang wong tuane mari ndulang anake mari ngono keluwen. Wong tuane njukuk segone empok, mari ngono lawe kulup, sambele sambel terasi, lalape pete. Ayo, jajale. Kinten-kinten kataan maca donga napa mboten? Mboten. Wis roh lawuh kaya ngono enake kadang arepe maca bismillah wis kesuwen. Nggih ta? Jarene selak luwe kok. Mangan sing ora dibarengi maca donga, mangane dibarengi setan. Mangane mangan kok imbah-imbuh. Krana kuwi ora maca donga. Sing barengi mangan setan. Ning nuwun sewu jaman sak mangke ana wong mangan imbah-imbuh. Lah kok jarene alhamdulillah ya seger waras sehat kuat selamat. Wis doyan mangan padahal mang ora maca donga. Dadi masih ontek sak tumpu ora krasa. Mangan sepisan sarapan mejiko mentek. Ngono kok jarene saiki jan seger waras ya doyan mangan padahal ra maca donga. Niki mangkane Pak nuwun sewu tiyang setri-setri ten mriki kan padha lemu ngoten kan ya doyan mangan. Nah gitu. Dados niku Bapak Ibu. Putra soleh solihah tandane manut. Diperintah wong tua manut. Diperintah Gusti Allah manut. Yen pingin anake manut wong tuane ya kudu nyontoni sing manut. Nuwun sewu. Wong lakoni apik iki kaya ngapa to? Seperti yang dilakukan oleh idola kita Kanjeng Nabi Muhammad. Kita semuanya ini kan mengharap diakui sebagai umatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Maka tirulah kehidupannya Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sing sapa wonge meniru apa yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi Muhammad, insya Allah selamat donya dumugi akhirat. Menungso diciptakne ning alam donya niki mature Gusti Allah kowe ra usah bingung, aku nyiptakne kowe ning alam donya tak deleh ning bumi iki wis tak cepaki contone iki paket komplit sembarang kalir ana. Mula kowe lek kepingin dadi wong sing slamet, kowe kepingin dadi wong sing soleh solihah, anak turunmu kepingin dadi wong apik ya nyontono marang contone ya kuwi Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad piyambakipun ibadahnya luar biasa. Kita juga harus seperti itu. Awake dhewe ibadahnya monggo sami dijogo. Kinten-kinten salate sampun dijogo napa dereng? Insya Allah. Ibu-ibu sampun dijogo napa dereng? Insya Allah. Bapak Ibu sampun saiki bagian tukang salon. Tukang salon sampun dijaga napa dereng? Napa kok dereng, Cak? Sibuk jogo salon. Nggih ta?
Allah. Kanjeng Nabi Muhammad kuwi wis dijamin mlebu surgane, tapi Kanjeng Nabi Muhammad ramate ninggalne salate. Sedangkan kita sing durung mesti mlebu surga pinggir endi, lawang pinggir pira, nomor pira, ngono kadang nang sembayang ae sik ngentengne ra kira-kira. Subuh wayahe subuh sumber pang takon panggon dhuwur papan dhuwur. Hawane ademe ra karu-karuan. Jam 4 ki wis padha tangi alarm wis muni, tapi mulet sik. Nggih ta? Mulet sak wen-wen. Mari ngono karo ngomong engko ae lek wis 4:30. 4:30 kebabasan krana kemeselen. Kekeselen akhirnya melek-melek jam 5. Jam 5 kok koyok sik rada adem, terus nih mereme tambah kemulan. Tangi jam 5:30. Begitu 5:30 ndelok jam lah kok wis 5:30 jame sing dikelirokne. Kuwi kok wis cepet temen to wis 5:30. Lah kuwi lho Bapak Ibu. Kanjeng Nabi Muhammad ki wis dijamin mlebu surgane, tapi piyambakipun Kanjeng Nabi Muhammad masalah ibadah di nomor setunggalaken. Awake dhewe sing dosane ra kira-kira. Sembayange kadang ra diopeni babar belas. Padahal sembayang niku bukti contoh sebagai akhlake awake dhewe nang pengiran. Dene menungso sembayange sik ora karu-karuan nggih berarti akhlake nang pengiran iki tasik kirang sae. Nggih napa mboten? Amila. Urip ning alam donya, aja digawe urip sing kakean pola. Aja digawe urip sing kakean tingkah. Bene uripe barokah. Ning kula mboten salat, kula kemeselen oleh nyambut gawe ning nyambut damel iki lho napa? Sampai ninggalin sholat. Kanjeng Nabi Muhammad pernah menjadi pedagang yang sibuk dengan dagangannya, tapi Kanjeng Nabi Muhammad tidak pernah meninggalkan sholat. Apa kabar dengan pedagang zaman sekarang? Pedagang zaman sekarang tidak usah pedagang yang di pasar. Contoh kecil, noko neng omah, ono krungu abane adzan. Kira-kira oleh adzan niki tokone ditutup napa panggah dibuka? Buka sedaya nggih. Alasane napa kok panggah dibuka? Lah. Wedi ana wong tuku balik soalnya tukune ditutup. Lek wis wong loro telu balik kan ya eman duit piro. Mari ngono kondo, sitoke arepe nang tuku, "Tenandi nang warung ngono lho, tutup." Akhirnya warung liya sing nampani. Berarti eman to? Eman. Kanjeng Nabi Muhammad berdagang kurang sibuk piye? Tapi Kanjeng Nabi Muhammad memberi contoh sholatnya tetap istimewa. Kanjeng Nabi Muhammad juga pernah piyambakipun nuwun sewu menggembala kambing. Berarti dados napa, Pak? Tukang ngengon. Kambing yang piyambakipun gembala, sing piyambakipun engon, mboten namung 1, 2, 3, 4. Mboten. Kanjeng Nabi Muhammad itu pernah mempunyai kambing sing jarake kambingnya niku jumlahnya dari gunung satu ke gunung lainnya. Contohnya Pak, Kanjeng Nabi Muhammad niku natos piyambakipun kagungan mendo. Jumlah mendone niku jarake dugi Gunung Bromo nang Gunung Katu. Enjajalo. Lu gamek 1, 2, 100, 200. Ewon jutaan. Tapi napa salate Kanjeng Nabi Muhammad keteteran? Mboten. Ngangon wedhus saono kae, salate gak keteteran. Awake dhewe kadang wedhus 3 biyo. Nganti lali ra karu-karuan. Nggih napa mboten? Nggih. Lha kuwi. Pados rezeki nggih mboten napa-napa, pados rezeki berusaha sing temenanan. Sakniki wong pados rezeki niku 1000 maceme, nggih napa mboten? Panjenengan pados rezeki lek ora karo dibarengi ibadah nang Gusti Allah, wedine rezeki yang didapatkan ini tidak barokah. Jarene qasidah ini kalau 1001 macam
manusia mencari uang, bermacam-macam pula cara mereka bekerja. Ada yang menjual koran, ada yang menjual apal Bu? Berarti niki mantan-mantan mak-mak fanya nasi daria. Yang penting mendapat uang untuk biaya kehidupan. Beruntunglah bagi mereka yang bekerja dengan cara halal, rugilah bagi mereka yang bekerja dengan cara haram. Niku isik. Iku jare kosidai. Jare Haji Roma Irame, ya ono, gitu. Ya apa Pak Lurah? 1001 macam. Dari jadi pengamen sampai jadi 1001 macam. Dari menjual koran sampai menjual kuwi. Menungso nyambut gawe akeh carane, akeh maceme, tapi yo ayo padha diimbangi ibadah dateng ngarsane Gusti Allah. Wong tuane sibuk kaya apa penggaweane, tapi lek ibadah diopeni anake ndelok, oh alah bapak ibu ki yo Mas yo sibuk dadi petani, dadi pedagang, dadi belantik, dadi tukang mebel, dadi napa? Tukang ngarit, jadi tukang tungguk son. Tapi alhamdulillah bapak ibuku iki wonge istiqomah sembayang. Muga-muga kaya ngoten niku wau bapak ibu dadi contoh kagem putra-putrine. Putra-putri lek wis gedhe ngiling-iling perjuangane wong tuane kaya ngono kuwi dadi putra-putrine nyontoh wong tuane. Insyaallah dadi anak sing soleh. Solihah. Karena wong tuane ngugemi dawuhe Kanjeng Nabi, derek tindake Kanjeng Nabi. Jare kepingin selamat donya akhirat tapi mboten purun nindak derek tindak lampahe Kanjeng Nabi ya tekon di dalane ra ono buntu kuwi dalane. Gitu? Inggih, mula anane menungso niki wangel mergo dingel-ngel dhewe. Ibadahe dingel-ngel. Dadi malih angel sak sembarang kalire. Coba ibadahe dipenakne, ya insyaallah gampang gangsar lancar sak sembarang kalire. Amin Allahumma amin. Mula nuwun sewu, wong urip ning alam donya aja digawe gampang. Wong urip ning alam donya aja digawe pecicilan biayaan. Ngomong biayaan kok pas madhep nang tukang son kan yo ora penak. Niku ngabekti yang marang sing kuwasa. Jere cara Banyuwangen niki kados ngaten. Pawalengku kanggo sira ngabekti marang sing kuwasa. Yo ngono ya Cak. Ana tindakna perintah agama yen kepengin uripmu. Ya pinter lah. Jane ya kari terus nek mulya ngono nek mos ora iso. Ya lek kepengin urip mulya ngono ya iso. Njajal kon ngalang to kaitan nang ya ora iso. Ayo Cak. Dunya akhirate salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah
do munggah kabeh tambah ono sak ref Cak. Wes sak kadung gawe status foto lho cak tengah emang. Ayo Cak, ayo tambah siji gas. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku Pak Bu. Napa apa wong tua niki lek merintah kok kudu nyontoni? Kita harus ingat bahwa nanti di hari kebangkitan atau saya sak mantune kiamat niku mangke ada yang namanya hari kebangkitan. Hari kebangkitan itu di mana manusia dibangkitkan lagi dari alam kubur dan manusia dibangkitkan dari alam kubur itu tergantung amal ibadahnya masing-masing. Bagi orang yang hidupnya melakukan kebaikan, maka mereka akan bangkit dari alam kubur dalam keadaan yang baik. Tapi lek dikongkon nglakoni keapian angel, larangane Gusti Allah tok sing dilakoni, maka dia akan bangkit dari alam kubur dalam keadaan yang tidak baik-baik saja. Dan nopo wong ngekei contoh iki kok kudu nglakoni. Penceramah memberi contoh juga harus melakukan. Siapapun yang memberi contoh harus melakukan. Bapak ibu memberi contoh yang baik kepada anak harus melakukan. Bagi orang yang memberi contoh tidak melakukan, maka besok ketika hari kebangkitan dia akan dibangkitkan dari alam kubur dalam keadaan nuwun sewu. Tubuhnya tetap berupa manusia, tapi wajahnya kepala hewan dan lidahnya menjulur ke bawah. Hati-hati. Apa maneh lek bapak ibu ngongkon nang anake, ndang budal tahlilan, ndang budal sholawatan, ndang budal yasinan. Tapi wong tuane sila ning omah rukukan sedal-sedil ra budal. Hati-hati. Anake meneh karek nyemauri, Pak, dawa lho ilate, Pak. Niku. Hati-hati. Tapi panjenengan malah ampun ngeten lho, berarti nganu neng, berarti gak usah ngongkon. Lho ya kudu ngongkon. Wong jenenge wong tua. Wong tua harus mengarahkan ke jalan yang baik. Kono kadang lah medeni ngoten neng, lah jarene nganu neng, lek mek ngongkon tok gak nyontoni ilate dawa. Iki kula wedi ilate dawa berarti kula gak usah ngongkon anakku ngaji. Ya ora, malah keliru kabeh. Wong tua kudu nyontoni anak ngaji. Ya apa, anak jenenge anak. Bibite panjenengan. Lek ana nuwun sewu dipundhute panjenengan kalih Gusti Allah. Keluargane ora ono sing iso ngaji. Bagaimana nasib kita di alam kubur? Yang bisa menyelamatkan kita di alam kubur sering saya sampaikan hanya 3 perkara. Gitu. Sing pertama, amal jariah.
Sing nomor loro ilmu sing manfaat. Sing nomor 3 anak sing soleh. Niku hadise Kanjeng Nabi Muhammad. Idza mata benu adama in qata'a amaluhu illa min thalas. Shadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin sholihin yad'ulah. Rawahu Muslim. Anak soleh solihah anak di ngajekne wong tua isik sugeng karo anak didongakne ben mari sembayang. Allahumma ghfirli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampunilah segala dosaku dan dosa kedua orang tuaku. Kasihanilah mereka sebagaimana mereka mengasihiku di waktu aku masih kecil. Lah ngoten to? Wong tua isih urip, wong tua tasik sugeng didongakno kalih anak. Wong tua gak ono, anak tetep dongakno, ngajekno. Niku lek anak iso ngaji. Berarti nuwun sewu sing seneng sinten? Duduk tanggane, tapi wong tuane. Gitu? Wong tuane. Wong tua gana umur, mbek anak mari diterno nang kuburan. Anak mulai, anak bentino ndongakno. Ndongakno tiang sepah, dikirimi Fatihah, kirimi Yasin. Karena orang tua kalau sudah meninggal dunia, dikirimi jajan radoyan. Oh, senengane bapak iki rengginan. Kirim nang rengginan, deleh ning kuburane, yo ora ono sing mangan. Semut sing mangan. Engkau begitu nuwun sewu, diungak menene. Lho, rengginane gak ono, gak ero lek mari dijogok karo tukang son. Lah kuwi. Iya. Nuwun sewu. Dikirim jajan wong tua radoyan. Kesenengane bapake selama uripe apa? Saumpama bantengan, mati sandinge paringi ndas banteng. Ora kira iso kalap. Nggih napa mboten? Malah malaikate sing kalap ning jero kubur. Ngalapi jenengan. Wah. Napa sing kanggo? Sing kanggo mung dongane anak minimal Fatihah. Niku lho tedanane tiyang sing mboten wonten becak. Saumpama jenengan ngentengne gampang nih. Aduh ning gampang. Anak kula masih gak iso ngaji gak masalah. Sing penting anak kula nyambut gawe pateng. Anak kula nyambut gawe penak. Anak kula lek penak jelas menakne wong tuwa. Menakne wong tuwa mek di alam donya tok. Lek wong tuane mati, terus sapa sing arepe ngajekne? Dijawab, nggih tangganing. Tangga gelem ngajekne, tapi mek sampai 7 dina. Nggih ta? Iku wae lek panganane enak. Lek nggih ta? Panganane ra enak, tangga ranyang. Arepe nyang dicegat karo sitoke nandi terusan nyang. Apa? Sik kaitan ning apa? Diga enak-enak. Kok wingi mek digano pecel. Wegah ta. Akhire tanggane moh nyang. Niku lho. Mari ngono tangga gelem mara maneh lek wis 40 dinane. 100 dina. Pendak pisan, pendak pindho sewon-sewon ping 3. Gelem mara soale diundang. Pas ya tangga gak iso ngaji, budal dhisik dhewe lho nggo ndek pojokan turu. Ora ngaji. Mulene sing penting kan nyangking berkat. Nggih napa mboten? Lah nggih to Pak, jujur mawon lah nggih to? Nggih. Lah tapi lek anak iso ngaji, ana berkat gak ana berkat. Ben mari sembayang wong tuwa didongakne. Niku lho Pak Bu. Makane apa kula niki mesti ket biyen anak iki kudu iso ngaji, anak kudu iso ngaji. Ya kuwi. Wong tua lek anak wis joko, anak wis perawan, ibarat kaya ancik-ancik ning pucuke eri.
Anak lek mboten dipimpin agama sing temenanan, ya Allah. Wong tuwa rasane nang ati koyo nelongso. Gitu. Nelongso. Soalnya siapa yang rugi? Tidak hanya anak yang rugi, tapi orang tua juga rugi. Rugi ning alam donyane ya rugi ning akhirate. Anak ra iso ngaji takoni nang jero kubur, nyapa kowe ben dadi wong tua kok ora tanggung jawab nang anakmu kok ora buruki ngaji. Panjenengan jawab, "Lah nganu Gusti, kula ki ambek nggih mboten saged ngaji." Mangkane nggih anak kula gak iso ngaji. Lah kan iso mau ngajekno nang guru sing ana di kampunge. Lah ya napa Gusti? Kula sibuk Gusti. Penggaweanmu apa? Ngarit Gusti. Ya Allah. Niki lho, makanya sering kula sampaiaken. Kita niki urip ning alam donya niki lek cara Jawane niki sauntawis. Urip ten alam donya niki namung sekedap. Lah kita mirsani jarang wonten tiyang sing yuswane ten alam donya niki nggih wonten tapi jarang, sampai 100 punjul niki jarang. Nggih mboten? Paling akeh-akeh swidak 70 80, hati-hati Pak. Jenengan nomor pinten Pak? Kali dosa. Enggak paling panjenengan nomor 40 45. Lah paribasan. Umur sing dikeki Gusti Allah swidak, berarti karek piro, Pak? Karek 15. Hati-hati, Pak. Hati-hati. Ojo kepikiran, Pak. Ojo kepikiran. Sing tenang. Wedine mulai teko kene meneh tensi 300. Ojo. Lah ini kan menandakan ancen awake dhewe urip ning alam donya niki kan ya mung sedhela. Nah, mosok ning alam donya sing sedhela niki arepe digawe urip sing kakean polah terus. Dadi carane piye? Kala wau kula sampaiaken, nderek Kanjeng Nabi Muhammad, meniru apa yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi Muhammad. Dan kalau hidup kita kepingin barokah oleh syafaat Kanjeng Nabi, ayo diakeh-akehno maca sholawat. Anak ini juga diajari menjadi generasi penerus pecinta Kanjeng Nabi. Iki Bapak Ibu, dadose perkenalkan Kanjeng Nabi kepada anak mulai usia dini. Dengan cara bagaimana anak diwuri sholawatan. Masih paribasan ramelok sholawatan nang di ning omah sholawatan karo wong tuwane, pokok istiqomah sae. Sholawat akeh maceme. Ana sholawat nariyah, ana sholawat tibil qulub, ana sholawat fatih, ana sholawat jibril, ana sholawat dongkrak. Sholawat dongkrak niku sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan namung sekedhik ta niku, Pak. Sekedhik. Tapi masih titik. Bagi orang sing ora iman lan ora takwa nang Gusti Allah, jarang diwaca. Wedi mek sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suwean oleh panjenengan maca WA-ne lho, Pak. Lek kadung HP-an maca sembarang kali lak suwe to. Suwe, tapi kuat. Maca suwe kuat. Mboten ngantuk. Begitu sallallahu ala Muhammad sallallahu melek-melek tanggane ki weteng rano kabeh. Ayo, niku ajarkan cinta sholawat sejak dini kepada anak cucu kita. Di anak cucu diwurui maca sholawat. Pertanyaan kula, Bapak Ibu menawi teng dalem. Ingkang sering disetel menika sholawatan, jaranan, bandengan, dangdutan napa campur sarian? Berat. Mari ngono, paribasan tak telusuri, tak kei pertanyaan. Mari ngono njawab ngene. Lah tiro sing anu ning Mas kula niku nggih nate ning mirengaken ngajine Pak Yai. Nganu, tiro si lek mlebu swarga niku kepingin numpak sapi utawa wedhus. Menungso iki kudu seneng sedekah,
cinta, sedekah, kurban sapi utawa wedhus. Mulai sakniki kula nggih belajar cinta mbrotan, sapa ngerti sok kula lek mati nang swarga numpak banteng. Ya ora ngono pisan. Panjenengan bilih pirsa keistimewaan sholawat luar biasa. Istimewanya sholawat niku luar biasa. Mula anak-anak niki marai cinta sholawat sing temenanan. Gusti Allah, para malaikat mau sholawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad. Mosok kita menungso sing akeh dosane malah ora gelem maca sholawat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Niku lho. Kedawan sa. Ki para malaikat iku mau sholawat nang Kanjeng Nabi Muhammad. Gusti Allah nggih cinta dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Lah awake dhewe sing dosane gak kira-kira. Kongkon maca selawat dongkrake wangel ra karo-karuan. Kuwi lho. Kon maca selawat Jibril wangel gak karo-karuan. Anak kenalkan baca selawat, puterne nang MP3. Baca selawat. Ya asyiqal Mustafa abshir binailil huna qad raqaka susafa safa safa wa taba wa Tulhana qadraqaka susafa. Mari ngono maca maneh. Qamarun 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 sidnan nabi qamarun wa jamil wa jamil sidnan nabi wa jamil. Anak paling bahasan rengeng-rengeng kaya ngoten. Wong tuwa adem napa mboten? Adem. Adem niki dudu awake, tapi atine. Sumber pang Mas ya gak ngono kan ya adem. Adem, jededer tambahan. Sing adem iki atine, ya Allah, anakku ya seneng selawatan. Lho, wong tuwa bungah. Mirengaken mawon selawat oleh ganjaran, apalagi melafalkannya. Apalagi membacanya dengan istiqomah. Ya Allah, sewenang ya karo-karuan. Wonten nuwun sewu. Alam donya, nuwun sewu, alam donya iki kan ya ana sehat, ana sakit, gitu. Alam kubur ya ana sehat, ana sakit. Alam kubur sing sehat, sing anak putune uripe sehat. Maksudnya sehatnya napa? Sehat di dalam bidang agama. Wong tuane kesababan sehat ning alam kubur. Wong tua loro ketika nopo anak putune loro soal agama. Sembayang moh, solawatan moh, Al-Quran moh, ngaji moh, akhlak nang Gusti Allah moh, nang sepadane manungsa tingkahe yo moh. Mongko wong tua ning alam kubur nrimo lorone. Jenengan pengin ning alam kubur sehat napa loro, Pak? Tonggo kiwa tengen ning alam kubur kabeh padha sehat-sehat. Panjenengan bolak-balik kok pecetar. Akhirnya jari tanggane nang alam kubur kan ya duwe tangga. Akhirnya jari tanggane, "Halo, kowe kemang wis oleh siksa piro?" Oke. Kowe, "Aku free hari ini. Soalnya apa? Anakku maca Yasin." Ngono. Anake teko jero kubur dikai, "Sarang heo anakku." Lho to. Kowe, ya Allah. Dadi urip ning alam donya niki ora selawase, urip ning alam donya niki mung sedhela. Awake dhewe paribasan wis tau nglakoni urip sing kakean pola kakean tingkah mulai saiki ayo padha tobat, isin, anak putu wis padha gede-gede. Mosok bapake pancet diam. Blek. Ora isin didelok anake wis joko-joko. Mari ngono lek ngandani anake mundak ora digugu karo anake. Diwalik bapak ngandani aku, bapak dhewe lho mbenane pirtus ayo lek ngono piye? Piye ya jelek? Piye tukang son? Piye? Piye? Makane solawat.
lakoni apik sing temenanan. Lho, nyetel mberotan mboten angsal ta ning? Lho angsal. Monggo. Nyetel mberotan wong acene mberotan niku nggih kesenian yang ada di negara kita Indonesia. Gitu. Bantengan itu salah satu kesenian yang ada di negara kita Indonesia. Wong kadung seneng, awake dhewe ra iso menggak wong seneng. Panjenengan seneng nang bantengan silahkan. Seneng nang dangdutan silahkan. Tapi senenge panjenengan nang bantengan ojo nganti ngalah nih senenge panjenengan ibadah nang Gusti Allah. Contohnya ngeten. Panjenengan ten bantengan nyawer nganti 200.000 kuat. Mari ngono, panjenengan Jumatan mlebu masjid ana kotak amal arep ngekeki 200.000. Iki sing keliru. Keliru ri. Keliru. Lek kadung nyawer nang bantengan, iki piye Cak? Piye Cak? Piye? Musike bantengan kae piye? Wih, bener Mak. Lek kadung ngowe ning ngene karo kedruk pitu. Kakei 200.000. Wah, berasa koyo sultan. Ya. Karo batin anjir, keren banget gua. Tapi begitu nuwun sewu, duit 200.000 mlebu masjid. Arepe dikekne. 200.000 balik maneh nang kisah. Oh, golek isih 2.000. 2.000 kok gak ono, mari kok ono bunder-bunder iso. 500. Iku sing dicemplungne. Begitu mak kletik ngono kondo nang sitoke. Yo, iki lho kotake. Apa? Rika mari. Mari piro? 500. Bapak 500.000 repis. Ya Allah, iku lho. Padahal Bapak Ibu, surga niku panggone tiang sing sae. Surga niku benjang panggone wong sing sae. Dadi lek awake dhewe kepengin mlebu surga, penak ning alam donya, penak ning alam kubur, penak ning akhirat, penak lek awake dhewe kepengin mlebu swarga, yo ayo awake dhewe dadi wong sing sae. Surga tempatnya orang yang baik. Maka kalau kita kepingin masuk surga, kita harus berubah menjadi orang yang baik. Ono kadang ono sing jawab. Ya kula gak apa-apa ning mlebu neraka gak apa-apa. Karo mendem. Oh gak apa-apa kula mlebu neraka. Mlebu neraka kancane lha wong ayu-ayu rok mini. Mlebu neraka kancane mulus apa nek neraka gosong jaliteng ta. Wis ora ketok muluse maneh. Nggih napa mboten? Mlebu neraka kancane elsi-elsi. Seksi-seksi. Artis. Ya wis ora seksi maneh. Wong ning neraka. Ngono kadang ana sing jawab ngono. Nggih mbok menawa ning malaikate soleh jejak kula kebanteran kula mantu dugi neraka kula kebabasan mlebu surga ora iso. Ora iso. Wong surga iku nek ndukur neraka nek isor. Ora iso. Ya malah lek kebanteran jejeke malah nang isor. Nggih ta? Loh, hati-hati. Nuwun sewu. Pramila mulai sakniki monggo berubah. Pelan-pelan. Meskipun tidak bisa secara instan, pelan-pelan. Jenengan ngomong aduh gak iso ning, kula niki wis kadung melekat di dalam hati saya. Kula niki cek seneng ning bendina ngelus-ngelus pitik. Kula niki tukang pengadon pitik gak iso kula prei. Saumpama. Enten ah. Oh, ten mriki enten. Dugi tadi yang Pak. Padang ojo bater-bater. Wis anggap ae sing krungu nek kene jar ngomong. Nek jero jar ojo ditoleh meneng. Saumpama mboten saged. Bapak Ibu nuwun sewu. Panjenengan harus bisa mendoktrin pikiran panjenengan sendiri. Oh, saya bisa berubah. Saya bisa menjadi orang baik.
Yang bisa merubah itu diri panjenengan. Gitu. Mula panjenengan kudu ngulinakne pikiran diisi pikiran sing apik. Bismillah, kula saged mandeg dugi tukang adu pitik. Bismillah, kula saged mandeg dugi tukang ngeslot. Bismillah, kula saged mandeg dugi tukang dadu kluthuk. Ono malih. Hehe alah, ono pisan. Ya jarno bene kapok. Bismillah, kula saged mandeg dugi tukang maling. Yo maling ramban, kula saged mandeg. Ono pisan. Masalah kandhane wargane Pak Lurah ning Sumberpang niki lengkap nggih Pak Lurah nggih, sembarang ono. Dadi paribasan kepingin nyolong ramban, angkreken. Saya pikir gitu, Cak. Alah. Nggih, angkreken nggih, Cak nggih. Nggih. Ora apa-apa diakoni niku sae. Diakoni alhamdulillah bengi iki ana maling ramban ngaku alhamdulillah. Pangapunten. Kan nggih mending diakoni apa anane lah nggih to. Paribasan saiki kan mari udan-udan, dadi rambane kan lemu-lemu seger-seger. Mari ngono meneh panjenengan arepe golek ramban. Loh, kok rambane tanggo lemu-lemu angkreken. Ilingo pengajian iki angkreken. Kuwi ora mung maling ramban tok. Sing wedok ya ngono, kok ana kolep lemu-lemu. Teke tanggane angkreken. Aja terutusan turut tegalane tangga. Ana bayem lemu. Ana jonggol lemu. Ana lombok tomat gemandul lemu. Ana terong lemu. Suwe-suwe tanggane ra ana kok ana gedang pating gelantong. Jangan ya Dek ya, jangan. Itu. Jadi kita belajar dari diri kita sendiri, merubah. Kula saged dados tiyang sae. Kula saged dados tiyang soleh. Nah, dadi pikirane awake dhewe niki monggo disetir sing sae. Lek panjenengan ngomong, "Aduh, mboten saged." Ya mboten saged. Soalnya pikirane wis kadung disetir mboten saged. Semuanya itu bisa. Asalkan kita mau belajar. Dan belajar itu butuh proses. Pelan-pelan, ora moro-moro, boten. Alon. Misale Cak, nuwun sewu. Jenengan sedina nyolong ramban ping pindho, misale dingkrek meneh sepisan. Lek wis sepisan, menene dingkrek ra nyolong ramban blas. Nah, pelan, suwe-suwe ya iso dadi wong apik. Tukang ngomben nggih ngoten. Mas yo karo tanggane panjenengan buwuan, ana tayupan dilewatno iso. Panjenengan bisa apa oleh bojomu melok. Tenang, prei aku saiki belajar dadi wong sing manut nang Gusti Allah. Ngono ta, ngono ku jenenge lagak kekancan. Nyotalah didik. Aduh, tidak. Panjenengan jawab, minuman keras, miras. Apapun namamu, tak akan ku teguk lagi dan tak akan ku telan lagi, walau setetes. Kalau kita bisa menolak terus, wong liya susu ya sungkan sing arepe ngagaki. Nggih napa mboten? Lek panjenengan ngomong, "Kak wis, Kak," marang ngono kancane ngomong, "Heboh titik ae." Ngono ku jenenge gak kancan ngono ku. Oh, iya suwun yo. Ya jenenge pancet ae. Mula taubat sing temenanan, taubat sing nasuha, lek kepengin awake dadi wong sing slamet donya dumugi akhirat. Bapak Ibu, pengen mboten dados tiyang ingkang soleh? Pengen anake soleh-solehah napa mboten? Nggih niku wau. Ayo nderek tindak lampahe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mboten namung memberi contoh, tapi Kanjeng Nabi juga melakukan.
Kita juga harus seperti itu. Jangan hanya memerintah saja kepada anak cucu kita, tapi kita juga harus memberi contoh dan melakukan. Soalnya kui anak soleh solihah sing bisa bahagiane wong tua. Kebahagiaan orang tua itu tidak berupa harta, gitu. Nah, kebahagiaan orang tua, wong tua niki ora kemilian dunyane anak. Anak sugih kaya ngopo, tapi lek gak soleh solihah maneni wong tua loro ati. Loro napa mboten? Loro. Anak sugih mbrewu omahe tingkat 7. Usahane sak paran-paran. Sapine tumpukan, wedhuse tumpukan, pabrike sak arat-arat. Tapi lek wong tua nuturi anak memeli, nang wong tua mencap-mencep pendelak-pendelik. No, wong tua wis gak ngarepno donyane anak belas. Nggih to? Nggih. Berarti bahagiane wong tua itu bukan soal harta. Tapi anak soleh solihah sing manut nang wong tua iku wis cukup bisa dadi bahagiane wong tu. Kadang kan enten ngeten. Anak sukses, kalih anak wong tua dijak mulih nang omahe anake. Wong tua jawab, "Enggak wis, Nduk, aku tak ndek kene ae." Itu tandanya nuwun sewu, wong tua ku ora gelem ngrepoti anak. Berarti kan wong tua ora kemilian donyane anak. Sing dikepingine wong tua napa? Anake soleh solehah ikut tok. Anak masih paribasan ra sugih, tapi lek nang tua demenakne. Nang wong tua manute ra karu-karuan. Karo wong tua dijak ngaji budal, dijak ibadah napa mawon budal. Masya Allah, wong tua iku lho bahagiane ngalang-alahi nemu mas pitung gunung. Nggih napa mboten? Mangkane Bapak Ibu nuwun sewu. Ridallah fi ridha walidain. Keridhaan Allah terletak pada keridhaan ibu dan bapak. Monggo kita sami-sami dados putra ingkang saged ngabekti dhateng tiyang sepah kita dengan cara bagaimana? Tunjukkan kepada orang tua kalau kita bisa menjadi orang yang soleh dan solihah. Paribasan awake dhewe tau ndablek cukup dikubur dalam-dalam. Itu masa lalu kita. Jangan gali lagi masa lalu kalian nuwun sewu kalian penggawean sing tambah jeru. Tapi kubur dalam-dalam, monggo sak menika kita sambut lembaran baru, kita buka lembaran baru agar kita bisa menjadi manusia yang lebih baik dari sebelumnya. Amin Allahumma amin. Jarine sair. Putraku tresna mungkin narya tamba susah jroning batinku. Wong tua ora sak pira cak aku mau fales. Putraku sakno ya. Keton iki angel Bu sinau, makane rada larang kan ya mergo angel ngene iki. Putraku tresna mungkin narya tamba susah jroning batinku. Wong tua ora nyuwun neka-neka tresnaku tulus roning kalbu. Tutup nasi iku bentek sih. Nek bentek sih. Putraku tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Wong tua ora nyuwun neka-neka tresnaku tulus roning kalbu. Berarti wong tua niki ora njaluk neka-neka nang anak. Mboten.
Senadyan ngarungi banyu segara tresnaku ra bakal sirna. Senajan ngarungi banyu segara tresnane wong tuwa nang anak ra kira sirna. Siji panyuwunane wong tuwa manuta marang tuntunan agama. Wong tuwa ora njaluk neko-neko nang anak. Mung siji manuta marang tuntunan agama. Sekarang kita tidak membahas anak cucu kita. Saat ini monggo bahas kita sedaya. Sudahkah kita menjadi anak yang baik untuk orang tua kita? Saat menika menyesal mboten ketika orang tua sudah tiada. Kita belum bisa mempersembahkan yang terbaik untuk orang tua kita. Menyesal napa mboten? Menyesal. Biyen dikongkon ngaji karo mak bapake, wah ngelera karu-karuan. Saiki begitu padha wis sepuh-sepuh ora pati iso ngaji kari getune. Gitu. Ketun. Ngerti yang ngono aku biyen manut nang mak. Ngerti yang ngono aku biyen manut nang bapak. Aku dikongkon ngaji biyen sampai dipecuti. Digewopungi karo sandal. Aku gak budal. Aku malah minggat. Tapi saiki iki sing tak rasakno. Aku ra iso ngaji. Ini jangan sampai dirasakan oleh anak cucu kita. Kita datang tiang sepah, masih belum bisa memberi yang terbaik. Ngaji dereng patos saged. Bagaimana nasib orang tua kita di alam kubur? Kita niku lho Pak Bu, nang wong tuwa ngekeki apa-apa sik ora sepiro. Ngekeki napa-napa nang wong tuwa nuwun sewu, awak dhewe gak iso bales budi kaya sing wong tuwa paringaken dhateng kita. Kita nggih. Sementara masa wong tuwa wis gak ono, awake dhewe sik pacet arepe kaya ngene-ngene ae. Mosok tega wong tuwa wis ora ono, kabeh ana ning jero kubur. Panjenengan sik arepe seneng oleh ngombe ciu. Iki. Piye tambah nasibe wong tuwa ning jero kubur? Jenengan kadang ora mung ciu tok, nganti sak pertos-pertos barang diombe. Piye nasibe wong tuane? Wong tua ning alam kubur malah ora karu-karuan rasane. Siksa ning kubur nuwun sewu, ora kaya rasane siksa ning alam donya. Alam donya awake dhewe ngerti wujude, sementara ning alam kubur kentese malaikat, Bro, ora seenak permen coklat. Temenan. Masa ngono kuwi nang wong tua tega nang wong tua mentolo. Awake dhewe sik cilik nang wong tua kadang ziyate ra karu-karuan. Ratu kok nih permen nangis, ratu kok nih jajan nangis. Wong tua nganti diplorot-plorot nganti melorot seweke. Krana anak dikongkon sekolah, ra budal sekolah. Pamite teko omah sekolah tapi nyatane turut biliat. Nyatane turut warung kopi. Mergo ana sing dicontoh sapa bapakne. Kadang bapakne gawene kopi ning omah ora gelem lah kok nuwun sewu turut warung cetol. Ini jangan sampai nurun ten anak putu awake dhewe. Kita sudah sering bikin hati orang tua kita sakit. Kita sudah menyengsarakan orang tua kita. Nah, niki sakniki awake dhewe ndandani dari diri kita sendiri. Kita belajar menjadi orang tua yang baik agar dicontoh oleh anak cucu kita menjadi anak cucu yang baik. Ibu-ibu ya ngono. Lek nyetel apa-apa nyetel TV, nyontoni nyetel sing apik marang anak. Digolekne apa acara-acara keagamaan, pengajian-pengajian utawa sing ono solawatan-solawatan. Anak nurun, anak ndelok TV sing dicontoh ya sing hal-hal positif. Ora kadang sik usum wong tuwek ndelok baperan sing ditelok sinetron India. Iya toh, masalah percintaan wis anake usia dini wis mengerti cinta-cintaan teko sapa wong tuane kakean delok film India. Menang-menang wong tuane tuji dikato ye jana sanam. Pyar hota hai diwana sanam. Aap yahan se kaha jaye hum. O तेरी बाहों में मर जाए हम
Terus nih, sing lanang teko, buka lawang. Lakone dinyanyekne pisan karo si lanang. 7 kata cinta yang kau ucap. Anaknya bingung delomang, mang ibu ira saiki bapake sing nyemauri. Kini masih selalu ku teringat. Padahal bapaknya mulai golek ramban. Setia kasih sayang rindu, percaya jujur dan sehati. Ibu langsung selendangnya anaknya dicanda. Caca mulai golek ramban, arite langsung dicekel. Ya Allah, baper-baperan. Cetel cinta-cintaan, akhirnya anak usia sedini wis ngerti percintaan. Anak kelas 3 SD mulai sekolah didelok tasih karo ibuke. Kepada yang aku cintai dan aku sayangi. Sarang heyo wis ngerti surat-suratan. Lah iya, napa sarang heyo niku, Pak? Sarang biu. Nah, itu. Jadi memberi contoh yang baik untuk anak cucu kita. Delok TV, delok sing positif. Delok HP, yo delok sing positif lah. HP ini juga ada sangkut pautnya dengan akhlak, Pak. Kok gitu? HP kalau dipegang orang yang berakhlak, isinya juga hal-hal yang baik. Nah, niku lho. Contohnya, download Al-Qur'an, aplikasi Al-Qur'an, download hadis-hadis dan sebagainya. Itu kalau HP dipegang di tangan orang yang berakhlak. Tapi lek HP dipegang orang yang tidak berakhlak, isinya apa, Cak? Ya jajal, isinya apa, Cak? Unyi lusro. Nggih napa mboten? Isine unyi lusro. Mari ngono, apa itu jenenge kontak WA-ne LC Kebon Agung. Siji maneh kopian lemah bubur. Siji maneh kopian pagi saji. Depak kopine kopi-kopi sing anu kuwi, lah kopine sing ngetokne niki sing ana sing nawani ngene barang. Mas minta kopi aja. Apa kopi? Susu? Apa kopinya dikasih susu dan dicampur cendol? Apa ya bahaya? Bahaya. Wis ngerti bahaya mbek bolan baleni. Wis muga-muga nuwun sewu Adik. Galuh restu Farenza menjadi putra yang soleh. Khususan kepada keluarga Bapak Wikan Agung dan Ibu Eti Malarita. Mugi-mugi piyambakipun berdua jadi orang tua yang soleh dan solehah. Kita semua yang hadir di sini tempat, mugi-mugi sedoyo pinaringan hidayah. Dosa-dosa sing sampun dipun lampahi, monggo dipun kubur dalam-dalam. Jangan digali lagi. Mudah-mudahan kita bisa menjadi manusia yang lebih baik dari sebelumnya. Mugi-mugi kita sedaya diparingi iman Islam ingkang kiyat. Dipun tebihaken saking balak lan musibah. Dipun paringi kesehatan dohir batin. Qabul hajat-hajat baiknya. Menawi sampun wekdal dipun pundhut kalian Gusti Allah. Mugi-mugi dalam keadaan husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Amin. Allahumma tawwil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana imanana wa ahsin akhlaqana wa basir wa qadi hajatina fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamatan wa afiyatan wa ziyadatan wa barakatan wa taubatan wa rahmatan wa maghfiratan. Allahumma ghafir wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna minal khasirin. Rabbana hab lana wa dhurriyyatan
qurrata waj'alna Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan lil awwal wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mekaten ingkang saged kawula aturaken wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Ihdinas shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad